Oh, mboten. Nggih. Ayang-ayang kadang-kadang pun minangkani. Mriki men nggih, mriki. Iki legani kanggo Ibu Sukarni dhateng sedaya para keluarga. Peterasane ati kang nandang sengiti yang hanya mang aku kowe labuh katresnan Nimas wong ayu tak jaluk ojo sele katresnan pancene tresno kuwi akeh pacobaan. arep tumeka ngendi katresnan iki yen aku sliramu ora diakoni Senadyan donya ra iso nampa bakal kajaga yen durung kami sampringkan kuwasa. Mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan Mas mesti gandeng ati donga kusiji tresno iki abadi do dewa-dewa ning asmara kuat ati karo anggon kula apa tresno tatang kendhat saking coba tak ewangi apa teni laire tresno kang suci kasunyatan yen aku siramu isih nyawiji. Monggo Pak. Nimas mesti gandeng ati donga kusiji tresna iki abadi do dewa-dewa ning asmara kuat ati kawula anggon kula apa tresna tatang kendhat saking coba tak rewangi tak pateni lahire tresna kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Ibu mau ikut goyang monggo. Asik. asiknya Dewa Ruti Selamat sore Bapak Ibu tamu undangan semuanya. Saka, saka, saka. Nimas mesti gandeng ati donga kusiji tresna iki abadi do dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula lampu tresna tatang kendhat
kewan ning asmara kuatno ati